Aduh. Petro mati aku, Tru. Ora kurang ajar. Pun gak diuculi. Ulo, pun sepo. Pun medal brengos. Nggih. Pun nggih ngajak Petro mati aku. Petro mati aku eh, mboten sang bengok-bengok. Mengke ndak kecuwes. Nggih, anteng. Aneh iki dah bagus. Aduh. Aduh Petro. Ayo ayo ayo. Kelas pinten, Li? Sekolahe nendi, Li? Sekolahe teng pundi, cah bagus? Sekolahe kelas pira, Li? Pun gek. Pun. Aduh. Aduh, kalian tuh kagungan nih. Prawiro tik toyok, ngong. Runanggono magawiyo kelari rawang wang. Dala iki menungsane sing wani nantang karo Begawan Durna. Ora ngilo karo kitoke, ora mawas karo kahanane dhewe. Ing ngatas mung ketibal 17 kowe iki mung batur, kowe iki mung kere. Kowe iki mung wong loro saudon telu saurupan. Lah kok wani nantang karo Begawan Durna ora ngerti kondang karo Begawan Durna iki pendhita kondang monyor-monyor. Gurune para Sata Kurawa mung ditantang karo wujude Bagong. Rasah cewet, Mbah. Nang kene iki ditemtokke kowe apa aku sing tekaning pati. Wah, lah dalah ora wawo-wawo. Ayo, kene. Nek panjang kuwi arep gawe geger karang kajempel. Endi? Kuwara Sata Kurawa. Ora bakal mundur sejangkah. Loh, kowe wani karo Kurawa? Loh, wis wani metenteng ini kok dikira ora wani nganggepe piye? Ora nyepelekke kowe. Kuwi mburimu kuwi. Kartosega kuwi. Loh. Ura-uraban suaramu, Kartomarmo. Ya, endi Kartomarmo? Bareng belane karo Begawan Durna. Dursasana Surtayu. Kartipya Durgempa Durmagati kon maju ngambyok ora bakal tak tinggal loncat. Lumo digawe becik. Wis jleh nyawang gelaring jagat esming rembulan kepengin tekaning mati kowe Bagong. Mati iki ning astane Gusti. Matine Bagong ora perkara saka tangane Kurawa tandani, Mbah. Kowe pendhita kurang pengalaman kowe. Pendhita ora ngerti falsafah urip. Hm? Sing jeneng mati urip ki ning tangane Gusti. Gusti ki sing paring penguripan karo menungsa, Gusti sing menang mateni karo menungsa, dudu Begawan Durna, dudu Kurawa. Iso bengi iki aku menang karo Kurawa? Lho, moncer. Nek Gusti ngeparengake. Bagong bengi iki menang karo Kurawa. Kabul dongane. Kurawa tak ajar kabeh. Bagong pinesti bengi iki iso mateni Durna. Mati kowe bengi iki. Hah? Piye, ora ketap-ketip kowe? Digagas omong aku. Kowe iki pendhita ora tau mulang karo siswamu, pendhita ora tau mulang karo muridmu. Apa-apa ning donya iki eneng sing ampuh. Ampuhe mergo saka kersane sing gawe urip. Ngono. Kowe tau ngerti critane Nabi Musa? Radong kowe. Oh, pendhita kocluk. Apa ta sebabe tongkate jeneng Nabi kae kok ampuh? Mergo entuk firman saka Gusti Allah. Musa tongkatmu kuwi tabokno ning Laut Merah. Mula tongkate kuwi ampuh tenan ditabokke ya iso mblah segara. Mergo apa? Entuk firmaning sing gawe urip. Ning ora entuk firmaning sing gawe urip, kae ya ming tongkat lumrah ora nduwe kekuatan apa-apa. Nek sampeyan ngendelke pusaka saka liwa sing jeneng Cunda Manik. Nek Gusti ngeparengake Cunda Manik mungsa Bagong ora duwe kekuatan. Ora ana kekuatane, kabeh iki ning astane sing gawe urip. Dudu menungsa sing gawe sekti. Barang kuwi kudu ning sing gawe urip. Ah, bingung kowe. Ora nyandak kowe SDM-mu rendah kok, Mbah.
Ayo omong. Jajal apa piye? Arep aku ranggo kekuatan apa-apa, ranggo kasekten apa-apa. Nene bengi iki aku dikeparengake menang karo Kurawa, ora kurang jalane. Bagong ora minggat. Dibantangane karo Manwa pecah siramu. Lho, tenanan ta iki? Lho, iya. Oke, oke, ora masalah. Tak kira mung ngomong-ngomongan e. Jebul tenanan to? Iya, iya, iya. Durna ora wani gelut gunake Kartamarma. Apa dikira Bagong ora duwe jago? Lho. Kowe ngurung jago piring kuning. Ayo ndi? Jagone Semar kaya ngapa? Oke. Enteni kene. Kowe kok mateng-tengok nang kene. Lah aku durung kon rono kok. Ayo rono. Lho ora bosok anu mriko-mriko-mriko. Kita unake nggo jago ya malah lenggahan mimik eh tes. Apa? Eh tes. Oh, kapok orang. Ki, Mike Tyson. Sekali pukul modar mungsuhe. Loh, iki kaya Antasena. Oh, Mbah. Aku ora trimo harus Simbah Durna sing ngagara-gari kakene Semar nganggo curiga. Kuwi ngagara-gari ngau pusaka nganti kakene Semar njlungkup saka dampar saka papan pelenggan. Nganti nangis. Apa kaya ngene iki pakartine wong tuwa wajib diajeni. Loh, sapa kowe? Loh, ora ana wong apa-apa. Semar ki ora apa-apa kok. Ais. Ora ngaku kowe. Iki saksi mata. Rumangsane Semar kok agar-agar nganggo pusaka nganti Semar drungom ngene. Nganti mripate ditutupi siji. Ah, ora ana wong tumindak kaya ngono kowe. Tutuk modar kowe. Oh, deng-deng yakin kula ora ngapusi. Kusik-kusik. Wis sadurunge dadi perang janjane sing bener sing endi? Aku sing bener. Apa sampean ora percaya karo aku? Sampean merok dhewe to posisine Semar kondisine kaya ngoten iki. Oh, lah berarti bener. Apa kaya ngono iki wong tuwa? Antasena, aku ki pendhita Antasena. Aku ki ora tau goro karo sapa-sapa, aku ki Brahmana. Muni piye kowe? Ora goro karo sapa-sapa. Buktine, truk. Ngopo? Ya ta ya, kowe mau ora to? Durna nggawa drei. Keris kok drei? Ya, keris. Semar diagar-agar nganti tiba saka nganu kursi mau ya, truk. Anu. Truk. Ora muni, ha? Oh, aku weruh dhewe. Niku. Petra weruh dhewe. Keparat Kurawa ora minggir cocok laung aku sing bakal nglegandang para soto Kurawa iki mergani patimu. Ha, dadi wisan ya. Ayo minggir, ayo. Ayo minggir, minggir. Jamu warat.
yang cocok tuh Mbak Jebol Dadang Wiyantasena. Minggir. Wah. Siwa Surtayu Gatotkaca iki. Kowe melu ngewangi Semar Badranaya. Apan menika kewajiban kula. Ora minggat panik karo wong tuwa mati dening aku. Monggo kula ladosi Siwa. Mati. Durma gati dajal kepala nyoto arep ngopo lho gelut maca bal-balan yo mungsuh sampean kula antuk cino endi Durantasena kesel Gatotkaca ndur Gatotkaca mabur liyane turahe meng aku lha sida aku ora sida piye wis arep perang ora sida ora aku nek muncul kowe lha gelem to lho aku mau yakin sumpah kowe iki nek pelang ngawul. Sani nggak utatran juga utatran manut tu lo, manut carane pripun? Oke, delek ketok kele pancen wong atos atos tenan. Ayo, sampean ngantem ping pira, aku ngantem ping pira, sapa sing glicak kuwi sing kalah. Oke. Nyo, aku cek. Nyo, sampean bendoro nek batur kok wani karo bendoro ngungkuli bendoro ndak dosa nyo. Pecah cilahmu. Syukur iso mecah cilah Petruk, nggo. Monclot, moncrot, monclot. Celat. Dal. Ping pira? Manut, ping telu. Ping telu. Modal. Nek modal ora kecekel ki rasah aman. Modal, terus saya mati ora kok modal golek modal ki ora. Genep ping telu, gentenan. Loh, aku gentenan tuh? Ha iya. Nek ora tenan kowe bathi. Oke. Yo. Dadi. Oke. Wingi bar tak ngantem kambil kowe iso pecah kok. Wah, cangkeme. Ngopo? Aku deg-degan e. Ora entuk deg-degan kok kalah ya ngono kok ya. Lah cang nganggo cumbal kaya ngono kuwi malah deg-degan. Ula entuk omong langsung bles. Oh iya. Yuk. Melah. Wah! Ngene iki padha digdayane, padha ampuhe. Kowe lae ora apa-apa. Lah apa? Kurang pindu. Oh iya. Pindu. Jos. Aku nek muni ola apa endi mau wonge. Wah, oh, berarti aku wis buyel. Wis lodo mumet. Iya, iya. Ning kudu tetep terus sapa sing gledak kalah. Oke. Nyo. Ut.
pisan. Yuk. Ping pindho wae cel. Oh ya. Ping telu iki petet-petet-petet ngono. Ya pindho ya pindhonya. Ot. Ha. Lah bopo? Ayo kene cek lodo buil. Yo kene sisa-sisa kan ndak lantake wektu. Oke nyo. Cilahmu di cilahmu lagi. Tak pas nih ndak ulah pas. Wis ubah kabeh tak jawang. Wo lho kok kon cengel diantem. Lucut e. Loh. Iki wis tanda-tanda kowe pisan. Lah iki aja ngantem kok. Iya ya kene yo. Hop. Lah popo. Yo. Bagong iki kejem ora. Tasile kepukul aspal le. Gedhe banget ora modar. Wes ora cawok glelenge ra jamak-jamak. Le. Dur. Dur. Cayo nala cayo. Padake kalah kalau kowe. Eish. Matane. Oh, lek lek dengkulmu. Acem petro wis minggat. Ayo mundur, ayo mundur. Kalah, Dur. Kalah, Man. Pun mboten monggo pulia, Man. Kurawa sapa sing arep maju meneh? Ayo maju, Kurawa aja kaya bocah cilik. Maju. Nek perlu aja mboko siji, nek mboko siji ketoke kok ora iso menangke Petruk karo Bagong karo anak-anak Pandhawa. Krocok gaman wae li, krocok gaman aja nganti anak-anak Pandhawa iso nrenggalangi Kurawa. Petruk karo Bagonge duncali tumbak, duncali panah wae. Nuwun Pak Bagong. Pasien. Monggo, monggo. Nggih. Sinten iki? Niki anak kula. Oh, Kang Bajeng. Nggih. Perlunipun anu dereng supit. Etre aja ya, Tre. Etre tangane iki rasa ngene. Etre mati aku, Tre. Mati aja aku wis tuwa, Tre. Aku wis supit. Aku kersanipun model pripun? Diponi napa? Pun derek Pak Bong mawon, Pak Bong supit ajeng dinapake. Nggih, tergantung regi. Oh. Nek sing larang niku mboten krasa. Lah kersane pun iki ganteng bocah nakal sing krasa mawon perih mboten apa-apa. Siap. Tenggo nggih. Nggih. Pun. Aduh. Petro mati aku, Tru. Ora kurang ajar. Pun gak diuculi. Lho, pun sepo. Pun medal brengos. Nggih. Pun nggih ngajak Petro mati aku. Petro mati aku wae mboten sabengok-bengok. Mengke ndak kecuwes. Nggih, anteng. Lah ngene dah bagus.
Aduh Petra. Ayo. Kelas pinten, Li? Sekolah nanti, Li? Sekolah teng pundi Cabagus? Sekolah kelas pira, Li? Pun gek. Pun. Aduh, kalian tuh kagungan nih. Bagong setan. Aku kok yo ora kroso. Sorry ya, gonamu kedawan kok. Nyelip gone sengkune. Ayo njuk ngapura ta sae edan. Oh, lorone kaya ngene kok.